ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncalke lho. Ora, aku dadak aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyaga biasane nglumpukke dhuwit rasa ngene to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Iya, wah. Mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya ya. Ora apa-apa. Iji ana ta kuwi? Iki dekku sing laku metokke saka tas e. Lah ya kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. 200. Nah. Lah ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendek. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho kok melu ngapa? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora tau catut-catut. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Mayan yo. Nek dibawani endi tasku mau? Kene tak gawake kuwi. Asah iso nggawa dhewe. Ora arep njaluk tulung kowe aku. Kok ndak anu lho kekebakan tas. Ora wis. Ngono aku jek selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah